Kaya mo na to, te? Lebih sampai aku doang, aku tak sejeki lagi nomor adikku. Bosong bro, yo, semua tahu sih kaya kau pikir. Tuh, kayak kakak sih yang kono kayak. Ya ya kau ini dulu, kau mau lebih adikku dulu. Kau nanti jadi susah tuh kalau kilo, kalau kilo. Sama putri ayu dia kayak gitu ya, kamu Paribasan iki kadang ratu. Wong yo kowe iki kudu bisa sak jandu dene kanggo panggomu. Ora jero meneng wae ngono kuwi lho. Mane mantangan. Ya wis dhewe ngono kudu aku matur ki panuwun sing kanggo pindah. Mula kudu kabeh kudu dipayu kaki kudu. Nang marang kuwi gak belum kalian wis kampung kabeh. Kudu kursi semono. Jangan marah bingko, yang kudri, sekolah. Ini gua kamu, sampai siapa ngomong orang kewajiban muka baik. Ingsun mung kepengin takon. Us ono pirang paswara gone jumut jerik rapat kiri sawaran itu. Oh betul tahu sih. Yang belum itu sama letik tanpa sewana. Tanpa suara coba jelendra nasi cibo siji. Hingga kos tunggal. Cuma cerita rapat kiri sawaran. Bungkam enggak mau kali pun. Agar membagian maka berasa tahu dari kiri sawaran. Bungkam enggak mau tiga. Sampai juli. Kepala gak mereka. Eskulipun melalui kantor Puropo. Panjenengan atas kepala desa bukit para pemerjaan di Sawaran. Ya ya kunci semoro. Tak kira jebul urung lantik pan dari tamu. Gon untuk bedhe kaping 3 kon 20 prajurit. Lincan-can lho yen to pikir durung wayahe paswaran aku. Nek percaya wigati kang tansah tak sejo ora bisa jroning atiku. Lerman. Monggo Mas. Umum sedaya para tamu wonten ing salah-salah kepal. Wonten ing paswaran aku. Coba pikiran kanthi tawasih kanok. Yen coba pikir-pikir keraton diri sawaran kene. Lek isih sawet kumpul coba-coba lek bodoh. Menika leres. Ning ngagengke keraton diri sawaran kene. Tamtu aku banget pengen merdeka. Ora kuwenku dening sapa wae, apa meneh bojo pahit. Sing kowe kudu ngerti. Lantan jam marang opo to sing dadi lapane katiku. Wis suwe buat nonton. Aku ki mung ora seneng marang tatanan bojo pahit. Wong bojo pahit wis ora bisa mikir kanthi wedi. Negara sing gedhe iki dengan kaulane. Tansah bosak asih ora karo-karuan. Mula sangka kuwi yayan kudu semana. Mega mas cetak musi wae aku mung kepengin gawe ruti ing Majapahit ya Brawijaya. Yen to miturut pamungkuh musik kaya kebetu. Yen kula dahar aku pun panjenengan. Kula sangat kok melo padha pate. Rute batosipun wonten ing Mula dina iki gak petepati. Mula pragodo yogi samaran. Bakal langsung kawi bari coba ya Brawijaya. Sok banjuri nerekan
Cara sing kepiye sing bojone ndak gunakake supaya aku bisa ngrasakake kawibawati wong-wong bojo wae utamane Prawijo. Padahal sak watos Wadhe kula pintu salah satu kali. Warung kok jane kok jomae. Sak kok sino pada mlaku kok jomae. Arpati pada kok pintu kok salah. Ini samaran. Loh, sak kok bagus itu. Aku serjuk marang aturku. Tengok orang yang tam soyo ketok-ketoki. Kita pilih seorang yang bakal bujak marang kaibawan sejupai. Boten menapa. Iki toko ana salah sawijining kedadian inggih geden antara diri sawang karo Jopai. Sinten iki? Pangeran Sakwatos. Kula lawan ada dokter badhe kepati. Pimpin semoro atur buka bertasah gawe tunggal atiku. Iku kok ora atimu kuwi. Coba yen kowe duwe penggalih sarana nggonku bisa bojak para kawibawanding Mojopai. Nuwun sewu Kanjeng Gusti. Ya kula pamanggih kula. Ampun. Maksud apa ini? Tindakan Mojopai dikobrak-abrik mawon. Lho, kobrak-abrik Mojopai nggih bakal luke bagus kula. Dia ana terus. Ini cukup bagi kawan madu. Itu begini. Mereka tahu sekali apa ini wajib benar. Mereka bergadai garwane Prawijo yo kuwi mau papat. Sopo wae? Sing sepisan sopo? Anjasmoro sing itu. Kencana wungu uga sing cenderung lawan sing pungkasan. Wae to dalah kuwi kae. Kok iso kuwi kae? Aja kalau punya kau semangat tadi, tujuan di Prawijo yang mau apa? Ikut tolong memawon. Jangan tujuan di Prawijo yo. Aku malah sericuk marah pilih aku. Si itu ya jadi. Kayaknya wis belum dewe malah kandhane paman-paman bupati. Berarti aku ki ora tripaki dening wong Mojopai. Aku kepengin nyolong bojone Prawijo. Yen to miturut kamu kok mesti kowe kepengin. Kowe sarujo. Kopane kok Lek kajimu piye? Lek sarujo ora piye? Banten. Loh, kadangmu tuh mau besar jowo ya kowe ora sarujo. Apa kuwi? Panci sulung. Kok yo malah panci sulung yo. Aku kuwi kepengin ora kare tahanane Mojopai. Yen to panci sulung sing kepikut dening diri sawang. Wong Mojopai wis ora bakal reken. Ora Prawijo yo. Lah kok sing mati Prawijo Mojopai kok yo Lepane Senopati perang, wong Mojopai kabeh wong senti-senti padha guna. Aja bisa gweteng. Alah, nek kowe Prawijo yo, aku cek tanane wani betane lama. Sujune aku mau kepengin ngrasakno iku Mojopai. Aku ki lek yo durung duwe bojo to. Makane aku kepengin jupuk bojo Prawijo yo. Kok yo kulo-kulo bersate panji suluk iki lho. Ora ora angin kok yo kadang kok yo ngono.
Yo, bisa ngomong bisa dulu. Jadi kita Ana bumi mo ko masih suruh ini kemana pun mau pek dewi kono. Jadi kudu iki sing tuwa dhisik. Sing nang iki ngono lek pada sing tuwa. Kudu malah kuwi kata kae wong duwe iki lho. Ini subjono wae. Aku ngomong sako. Bilang ada satu baru di sana lagi. Segitu lama. Oh, iya. Kok kesusu bae lah. Aku kuwi kesel. Saya. Nek kok udah dino iki lho, kaya ana sing kurang gandeng rasane. Lho sadurunge kadang-kadang mesti jebaka ana ing aja wae. Aku jaluk marang kowe, karo pendo pati samune kadang-kadang ngono. Lho kok kesel lho kuwi kewajiban. Sing nyaman wis turu. Liyane sing akeh. Jang beduk, wiki turut tono, tanpane pun kamas. Aku ki mung jaluk lagun. Kanggo nglipur masyarakat yang ugo kata-kata musik itu. Kok iso isin aku? Lho kamu ki apa kene beduk? Kok kowe buku? Oh ane gumoh lho. Oh, segitu iki sapa? Segitu iki kuwi ta? Lampi dulu. Ya wis yo. Ketemu kau tapi. Iya. Semua bisa survei. Bebek kantor. Oh, bebek kantor. Bebek yo ora bicara tapi ro soro. Apa udah satu. Tapi kalau jangan sampai mbak untuk itu. Ya wis gitu. Tinggal kalau jadi iki gono-gono tinggal wili kono dulu. Tinggal dia jem kono-kono tinggal cerita dulu. Apa perawaya kamu ditanyakan ke kamu itu durung pertanyaan sadok boleh Iya dia di rumah nih durung kowe gak ngono aku butuh gawe apa wah aku tak gawe kayak gini aku durung kemudian nah tidak. Loh. Perawayan